Lendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas neng klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik neng tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Pak jaran apa kereta niki, Pak? Jaran ae. Tak cepai dadi jaran, pecut, lilin, terus ngopo ae komplit ya. Kok lilin? Lho jagane lek lampune mati. Buat apa? Ini adalah kunci ternyata. Buat apa Mriko tak kira lilinnya, lek Pak? Pak Kepala Sekolah bae ndurin lho Mbak masalah. Linggo kono kek juwigang. Wes jan. Ya kaya sing ditetakne janan Mas aku. Kaget aku Mbak Elisa. Lah nggih wis rapopo marai semangat niku. Nggih ta. Gitu, Pak. Ning gumun kula angger wayangan ning ndi ae iki yen ora enek piyayi kaya Mas Durin ngono kok kurang komplit ya, Mbak. Kurang komplit lah ya itu sebagai apa ya? Masa ya komplit-komplit ya mboten nggih, Pak. Itu emang menyukai budaya, yang kuyung. Ayo. Tur jagani ben raudan. Lho, iso nolak udan to Durin iki? Mbok menawa. Ha iya. Tegese kuwi kena nggih piwulang. Nuwun sewu, ing ngatasé Durin wae seneng karo budaya, nganti liyane sing sak Durin ra seneng budaya niku tegese kleru. Betul, nggih, dadi inspirasi. Nggih. Nggih, Pak Wino, selamat Nggih, pagi. selamat pagi. Ya ampun, ternyata sekongkon apa sing tak delok ning layar TikTok karo asline beda ya. Apa? Ayu adoh asline. Ah, emang iya. Ning bias ning TikTok wis terkenal tenan ya. Niki sing dhek sekop. Sekop. Penontonnya nganti jutaan lho niku ning TikTok niku. Niki luar biasa Mbak Winong terus meroket. Amin. Ya semoga-moga iso menyusul panjenengan Mbak Oh Lisa iya, niku. bisa. Ini udah Pangestunipun nggih, eranya. Pak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Biasanya dua orang tersakiti kan manjur to, Pak. Ora iki cah ayune kaya ngene kok iso tersakiti ya kamu. Kok bisa-bisanya ngono lho. Ora apa-apa berarti kamu akan diberi apa ya jalan untuk diberikan yang terbaik lagi, lebih baik lagi. Oh, Ngono kuwi lho. kaya ngono kuwi lho, le tresno Mbak Elisa karo sampean, Mbak. Lah sampean pancen ya nuwun sewu. Saka versi sampean pancen tersakiti, mula aku ya mesake, ngono kuwi. Kaya nuwun sewu Mbak Umi mbiyen ya tersakiti. Ning sak durunge tersakiti dhewe nyakiti luwih dhisik dadi. Beda karo Mbak Birgita kuwi. Suhu iki wis ning pira wae ya. Tapi Dewi Kunti tali broto kok. Carane jatuh bangun. Nek ndeke malah sing menyakiti dhisik, Mbak. Ngono. Berarti sekarang yang free single Winong. Iya. Umi gimana? Free-an iki. Free juga Umi single. Iki Ilang free apa ora? Oh, udah punya. Mbak Dian? Free. Bu Kesi? Aku takonono. Bu Kesi gimana Bu? Free apa enggak ini? Oh, kalau aku tidak free aku. Tidak free. Tidak free aku Terus? sudah merit. Udah married. Ciri-ciri yang dimeritin. Yang dimeriti handsome boy. Boy. Handsome boy. He is a famous dalang and clever dalang. Clever barang. Famous jalan. Lah He doesn't know what we are talking about. Oh iya. lah pinggir dhewe iki Friday. Kaya Car Free Day. Malam Jumat Kliwon. Alah Mbak Tuti. Nggih. Perindavan. Kok perindavan to, Pak? Muhammad Taslim. Ya, menghaturkan hiburan yang belum disampaikan. Ninggal Dihaturkan. katresnan, Mbak. Nggih. Ninggal katresnan. Kula le tresno kalih napa niku Mbak Winong nganti Mas Ujar kula kan golekne Ya pecut ampun, totalitas tanpa batas dicepatke, pecut barang. Iki arep celeng apa arep apa dina iki? Jaran. Kula iso. Tak cepakne kabeh nang iso. Oh, Pak jaran apa kereta niki, Pak? Jaran ae. Ya, Tak cepai dadi jaran, pecut, lilin, terus ngopo ae komplit ya. Kok lilin?
Lho jagani lek lampune mati. Buat apa? Ini adalah kunci ternyata. Buat apa lilinnya, Pak? Gue tambah-tambah. Lah iya. Lilinnya. Oh, Pak Yoyo Ninggalkan, suka yang terang, Mbak. Hah? Pak Yoyo suka terang apa suka redup? Terang. Oh, pantesan kok bawa lilin. Iya no. Heeh. Karo kacamata. Ninggal katresnan, yo. Sing sepisanan digarap dangdut, yang kedua jaranke. Ayo, kaya apa? Mangga Mas Noval Cahyaji ora. Double ya suarane ayo. Coba Mas Noval Cahyadi. Ayo, coba kaya apa? Ayo. Kuwi lagi berbunga-bunga kuwi dek yo. Oh, udah. Berbunga-bunga. Direwangi ini botangi. Ayo. Mangga Ningga Katresnan. Ayo.
apik ya. Wah, terdasar pawakannya Mbak Winong yang Iya. bikin bagus itu. Kula nggih ngono, Mbak. Angger cah wedok ki anggere ra duwe pacar kok iso menyala. Oh gitu. Heeh. Kunci adalah kunci itu Iya. nggak punya pacar. Heeh. Ora. Ora mestilah. Oh, dhek golek pembelaan terusan. Masa njo aku kudu memutuskan pacarku supaya aku lebih menyala. Ora. Gitu juga. Ya tetep menyala ning sing menyala sing ra duwe Jangan ya pacar. Birgita ya. Enak kok punya pacar itu. Ayo. Pripun Mas? Nembang mriki Mas? Kersa, menggah pepanggungan sedikit saja salari. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa katuan cekak mboten napa-napa. Iya. Sing penting suarane apik, mbok sampean sempakan tok to ora apa-apa. Alah ngriki gabung sekali-sekali teng Madangkara Duet mriki Mas. bersama gamelan. Nggih. Nggih. Kula duetke kalih Mbak Elisa ngoten nembang napa ngoten Mas nggih. Milih Nangke ge kula saged sawer, sindene. Nggih. Mangga Ya Mas Aryo sekali. bali mriki Mas. Mboten perkara pacakane ning suarane kuwi kaya. Ya Mas, wah. Oh, enggak apa-apa. Mas Aryo galih. Teratap. Mriki Mas Aryo. Alhamdulillah. Wah, kedayohan lintang dayoh nggih. Tambahan ini makin bersinar Madangkara Mas Aryo Gale ya. Aduh jangan gitu dong kayak tua aku nanti. Udah punya pacar belum ini udah punya semua aku tanyain. Nggih. Jenengan daleme pundi to Mas? Kula malah Ponorogo Magetan apa pundi? Nggih. Dik, nggih. Kula asline Magetan, Pak E. Dari Magetan. Nggih, ngapunten kathokan cekak niki. Mboten Gak napa-napa. apa-apa. nggih, mboten Kan napa-napa. bermain gitu kan Nggih. sambil nonton. Lah kok nganti kerayaan rawuh mriki niku lho. Lah niki wau dolan teng mriku gek krungu gamelan. Nggih Oh. mara ngoten. Oh, nggih. Nggih nusul Mas Gapuk niku lho. Oh, alah. Nggih, nusul gitu. kakake. Nggih. Padha kali bojo kula, aja kok krungu ngerti gamelan teng truk nu dhewe bingung kok ya. Pengen tangkun negane. Niku tesih mending Mas. Lah pripun? Lah kula niku diesel muni mawon kula joget. Masa diungkuli aku. Sampean diesel kula ngerti solar tok nih lho. Nggih. Karya-karyane napa mawon Mbak Elisa? Jenengan sing wong enom. Ayo, kula ora apal aku nggih. Kulo nggih dereng apal Mas Arya Gale ini mungkin bisa duet-duet Dangdut tok. dangdut tapi bisa yang sama gamelan lah salah Lah, satu. mriki niki dangdut reggae. Masuk bisa, madang opo-opo iso. Tenang wae. Iya. Napa Mas kinten sing napa ngoten saged diiringi gamelan? Nggih. Nggih. Kedetes mak. Aku kecelek ya biyen ayo. Tiga Trenggalek itu. Monggo. Manis, wah. Nggih, pun manis mawon. Manis, nggih, nggih. Nggih, sing apal niku soalé. Ah, nggih, betul. Kula niku sing anyar dereng apal, sing kawak lali. Padha kalih kula ngoten niku. Plek kalih kula ngoten niku nggih Mas. Nggih. Manis. Coba kaya apa Mas Aryo Galih nggih. Manis ya. Nggih. Ini aku juga belum bisa lagunya Bir, manis. kancani, Sama Mbak Birgita Ayo, boleh? Dikeroyok pisan. Jadi pengen foto karo Mas Galih. Ayo. Oh ya ngefan lah Birgita. Udah punya pacar belum sih Mas Arya Gale? Dereng. Oh dereng. Nah niku yang jomblo ada dua. Sik, aku pengen ngerti sarunge apa wi manis. Lagune Mas Galih sing hit apa Bir? Nggih niku Lintang Asmara, Lamunan, Selendang Biru. Lah itu lihat yang lamunan hits lah di bisa YouTube di niku, sini. Pak. Sik niki garingan tok cobi sing selendang biru kula men ngerti. Kula wingi teng Tulungagung kecelik pamundhut selendang biru kula mengko kedep tesmak terus wae. Ayo. Sing pundi yen garingan tanpa iringan pripun? Selendang biru niku. Selendang biru. Anu no sing serius no. Sing serius. Nggih. Wis kudu sekap-sekap ya Mas Lapale. Lho, Mas, Kowe sing- jaluk lagu ngono. Yen kowe njaluk lagu pripun? Nggih. Sak anu mawon sak larik mawon. Sak ora, sak ra. Tapi men ngerti kula. Sangen. Selendang biru
sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas neng klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik neng tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Pak Taslim kukut. Pak Taslim kukut. Lah iya, ki ngundang wis pira njajal ngene iki ora. Nggih. Kula enten sego mawon budal. Ampun ngoten Merendah lah. dengan merendah ora senengane nggih. Monggo manis sego kaya apa yen karo lho niki lamunan nggih saged lho kanca-kanca Mas. Saged lho Mas. Nggih. Kitir Sumilir ya manut derek kula. Loh, mana sampean? Yang kekinian lah. Wes. Lamunan nggih mboten napa-napa. Sama manut aku bagus Salman. Lah ampun mboten nglamun niku ning. Kitir Sumilir nggih. Nggih. Ah, Kitir Sumilir. Sumilir. Mas Arya kali, makasih lho Mas. Iki lho nek Iki kok bayarannya sego lho Mas, telo apa. Ampun sukani kopi Mas gak pun aman. Monggo Kitir Sumilir diaturaken. Ayo Mas Aryo Galih. Yuk. Boten Bu ya Allah. Ho. Ho. Hey. Nunggu tumetes ing tirta kanggo
sulir tak sampeke angin sulir ora krasa siramu tansah tak pikir Rino wangi memayang hatiku Sino tirta saupama kapan boyo aku bisa gegap lintang rengko enjae rembulan aku samar kuwatir lamun to sabar sekar mekar ning ora kang jebar ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelasi luka-luka ketika Sinden-sinden kanca penabuh tepuk tangan untuk Mas Aryo. Kasih banget Mas. Mas, sok gentenan. Pripun? Sampeyan lek rekaman ngono apa video klipe apa jenis? Nggih. Video klipe kula kalih Bu Kesi. Siap Ya, nggih. siap niki wonten lagu Jadi model. Gian. Napa? Judulipun Tekan Tuwa. Nggih. Aku wis tuwa men pisane. Anu napa ceritanya tentang kisah seseorang yang cinta sampai hidup mati ngoten. Lah kuwi kaya Kula. aku, Nggih. kaya aku Niku lho, Pak. Nggih. karo Bapak Yoyo. Dan ben kan kula meh gandeng sinden kayak mboten sios niki Lah. terus. Ampun, ampun Mas. Dados ampun. mengke jenengan kalih Bu E mawon. Ngoten. Sebagai Estu lho nggih, kula pas poso Siap. mboten enten Nggih, kula tanggal. suwun. Nggih, kula mangke sing dadi video klipe kalih Bu Kesi. Bandem-bandeman Kemang to. Bu Kesi bandem Kembang, kula bandemi Boto pundi. Nggih. Ya kali nggih. Ampun matur Nggih. nuwun. Nggih. Satu aja masa Ampun, iki nyambat barang iso satungkas Mas itu. Gale, Dalem. aku ketemu karo Bu Kesi. Nggih. So lek sampean rapi mantenan karo Pak Yoyo Bu Kesi gratis ra apa-apa. Lah. Saiki awakmu takon nembang pisan kas mumpung ketemu. Gelem apa ora? Iki jane iki gali apa sinden to iki ora. Gelem ya Mas Gale ya. Nggih. Sumribet angin ratri ya dadi. Wah. Bu Kesi kaya manten malian nanggap ae ora. Ora nggih. Mboten ana Mas niki lakone kari 5 menit tok niki. Ayo. Nggih. Derek. Nggih. Sumribit angin wengi. Oh nggih. Napa niku? Lamunan to? lamunan. Surutana Mas, mumpung petuk Mas nggih. Ayo. Sapa ngerti jeng kula tanggal 17 teng nggen Trisana. Pundi niku, Pak? Trisana Mbabatan. Nggih. 28 nggih, Pak. 28 teng Trisana. Jenengan mang nusul. Siap, nek Mas. mboten usung wedi. Soalnya kula sambene usung wedi, Pak. Alah aja mesake sing dikum lho, mesakne. Ayo. Malih manuk apa sing pak ning banyu malih ngono. Bener kula nggih niku. Ayo. Nggih. Nggih Mas, kok mang turuti niku. Bu Kesi niku lamunan. Nggih. Coba, monggo Mas, yuk. Lamunan. Ya mana Pak? Yuk. Sugeng dalu Pak Marsono Pilang Keseng, setia monitor Punta di channel. Nggih. Supriryok Jambon Ponorogo. Oye. Sumribet angin ratri tansah nganteni saya rajang telenging hati angan-angan tumawong suwong keng wangi sapi tansah ngranti tekamu dong yayi
kang dadi lamunan SMKI Solo to. Nggih. Masalah kelahiran Pak Likur Mei tahun 2001 elok tenan. Kok ngertos? Aku browsing ning kene. Mas sampean kira 24 Mei. 24 Mei. Aku 23, jangan-jangan kita jodoh, Mas. Mirip gitar nuwakal to. Lah, bener lho Pak, aku 23, 24. Ampun ngoten aku baperan lho, Mbak. Bir kita lek nuwakal-nakal tak sabeti dhewe lho ya. Nggih. Matur nuwun Mas Aryo Galing nggih. Sukses selalu kagem panjenengan. Wah,